kelingan nang apa-apa ne kelingan bae kelingan bae ning Bunda Yati sing duwe hongkong wong saking ngamis nok milai kedik saking lebiya mamae Chandra sing duwe dalan saur sing aning Taiwan nok eye kedik wong arahan sing aning Taiwan calon tuan rumah ngajalani selawase senajan ragane yang gang sarang kang lebe gaule kedik wong saking muncul sing emang Gusti Ratu kali bengi kinki bengi apa ya anggur-anggurane kacung jaka sengara sing awit sore nangis baik sampai kula dewek ngerasa kena kewalahan tenagane Gusti Ratu awake panas beli bi ya ari awak si panas mah beli cuman anget-anget kuku mawon terkadang baka bocah bayi mengkononku suatu firasat iku bi maksudnya pirasat pripun ikun ku Gusti Ratu Subang Keranjang ya apa lawan sing jadi keturunan insya Allah bi tak terima kelayan hati kang terbuka pokat lagi perjalanan uripe Subang Keranjang singerane wong urip ning dunya gilir gumanti segalanya perlu karo waktu waktu kang bakal menjawab ngembane sing bener bi melas pengennya ku didekak pimawon ikin-kin kacung jaka sengarane wah cap beli nganu kacung beli bokat pengen diayun bi. Oh iya bokat pengen di ayun dimpeni bae ning sampean aduh ora metu banyu sing ditembangi Mas Rayang Bos Pindang sing mirengaken ayai apane kedip minangkane sampun lali sing hormati Kang Jaka Berot dewek minangkane sing duwe PKG Kang Jaka Berot aya apa Bos Pindang Mas Rayangan Kang Bayar Kulaka itungane wis oli pirang dina menang ning gubuk yen ta beli sayang sayang wis cep anu lakaran nakal kene lamun je anak dewek katak pencet sungure hari sampean sangit baik ya hitungannya si wis lawas bi cukup lumayan iya sampean ninggalakan kota pejajaran senajan kedeleng megah indah menang ning gubuk kaya kene jareng basane ado wetan ado ngulon oh tapi jamak ya Gusti Ratu apa sing pernah diomongakan sampean mau kan senajan sampean sengsara ya bokat bae tahun-tahun ning ngarep mas sampean ku ketemu karo seneng bener binyanyi wow mungkul aku sing pikiri ku ora nanalian ya anak sampean bae sing wis pada gede-gede ka kaya dene Den Walang Sungsang karono kayu lara santang indane bocah kamendi paran-parane tulis sapa sih ngau kita wong tua kudu legowo
lamun anak bakti karo Sudarma wong atua, kemungkinan langkane keturunan duwe tujuan kang bagus bidinya. Konon, apa kien tasing diarani wong tua sing gawe kawitan anak sing lakoni sengsarane? Kemungkinan. Iya iya Gusti Ratu ya. Iya mengkono. Ya wiskin mah Gusti Ratune aja dipikir sing beli-beli senajana kita jareng basane blenak mangan blenak turu meneng ning gubuk kaya kenen ya digawe seneng bae sih. Muji syukur alhamdulillah bibi nyanyem selalu nasehati ning sumbang keranjang sing pikirane lagi sedih. Nun wanci wis tangga yang wangi. Nggih. Upo-upo. Iya idep anu nek mari turu mabuk cema lali jarang lilir. Iya. Pokat garep ngopi sal. Tetes banyu mata sing teles nyirami pipi rasa beli tega isu narep ninggal kari tangga wong pekandangan tapi kepaksa isun kudu ngomong apa kang guru Waryadi antara kita memang jauh berbeda isun ora tahan nang pitnahan lan asutan tertekan batin demenan ora sebanding kang guru Udi nyiksaning badan kang guru demenan beli seukuran kanggo nanang aku saling siksa batin mendingan lagi singgih Mama Mimi Eriko wis cukup sampai dekaning kene obat kae kabu kabeh cerita nek kang guru dikesuwun aye Nuru ganti sejene sing cukup ning segalane hey. Wis cukup hey. Iya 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 wis komaning bae gampang ya awas pokatan alamuke bi delengen aja mandeg ayunane iya iya aduh pinter bocah emak bakat wis bobok ini aduh ya Allah Masya Allah lah ngapa sih kayak nembe wuru gula baik iku bi kenapa ada tamu astagfirullahaladzim kini weruan baik temen ya nyanyem. Iya kula nyanyem Gusti Ratu Subang Keranjang. Iya kula Hampura Ratu kula pengapit Gusti Prabu Siliwangi julukan kula harga talak menawi kula kulang ramah Hampura Ratu. Beli mantak dari apa paman Argatala tapi sumbang keranjang kaget kok tiba-tiba sampai yang tekan yang panggonan sumbang keranjang apa perlu nih aduh ratu kula ke setengah bulan ngolati panjenengan sampai pulau bata tak oyak nyanyem mung beli sengaja anane kupuk reot isin pengen mampir nyatane Gusti Ratu Subang Keranjang ya toli sampean tumben temen ngoleti Gusti Ratu Subang Keranjang kalian ngoleti nyanyemku terapapan sampean dua rasa welas karan kulaku percaya syukur beli wis nyanyem isin ika utus ning Mas Putra Prabu Anom Gagak Lumajang
kongkon pailaran Gusti Ratu Subang Rancang nyem aja ngeling-ngeling simbis singaran kadar kauripan manusia ora beda karo banyu laut, kadang asat, kadang banjir. Mas Putra gagak lumajang keduhung sehingga ngusir panjenengan Ratu Subang Rancang. Ya dua pikiran kaya konon kusingai bengen aja sampai kejadian kaya kenen keturunan Gusti Ratu Subang Kranjang sampai bubar ketawuran gara-gara ulah lawan perbuatannya sampean. Maklum nyanyem waktu semono isun kaya ketutup pikirannya hilap sebab bapak yang hari kudu dibuka kedoka singgawe jengkel singgawe rasa sakit hati ya walangsung sangiko ko coba lamun Raden Walangsung Sang pada waktu kundis rai mandat ning Gusti Prabu Siliwangi lamun rima mangsa osia bumi pejajaran geger kaya kenen. Ya Raden Walangsung Sang masih ngalik pengen kan rima cuman sing kurang benernya jare ulama kaya wong tua lanange kaya Gusti Prabu Siliwangi ne hari jare nyanyem salai Gusti Prabu Siliwangi lebanti kenang apa ngingkari janjine Gusti Ratu Subang Rancang sawise bocah gede ngingkari kenang apa Gusti Prabu Siliwangi beli gelem mancing agama Islam agamanya Gusti Ratu Subang Rancang nyam wis beli kutu tukar ya yong singaran keuripan manusia ngomong-ngomong Gusti Ratu pun babaran nyam. Wis oli seminggu dereng bebersihin ki. Gini, kinki lunga bae ga masih alon-alonan. Astanaga ya dewa akraryaning jagat ratu. Hampura kula panjenengan. Artine sampai blangsak-blangsak kaya kenen lakin di anake nyem. Nah, bokat sampean pengen weruh keturunan sing nembe babaran, kula kita kayun. Oh kien malah sampun disukani nami nih kunku siapa kunun nyem bayine jaler lanang lanang arane arane Jaka Sengara kunku oleh sirap oleh Gusti Ratu ya oleh kita nyonglaka wong tua lanang ya jadi kita Sengaraniku hati-hati nyenyem gawe aranku nyenyem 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 Ratu kula paman artine kula ngucapakan kesuwun panjenengan masih keparingan waras sehat sampai babaran kandungan panjenengan metun jabak ya nyem wis kin mayu balik ning pejajaran bebarengan kawan Mas Putra pemimpin anom gagak lumajang ora yep apa kun ora yep ku nyem enak ning gubuk reot najana kurang mangan turu dirubung lamuk bah pikirannya adem. Nyam, aja kok si weruh kabeh rakyat pejajaran kejadian kaya kenen menawa isun masyarakat kudu matur kesuwun ya entah sing isin gak mangsa kita apaling Gusti Prabu Siliwangi. Nyam, aja akas baik delengan majikanmu seorang ratu yang ora pantes ambyang-ambyangan kaya wong duwe genah kaya wong dudu terhormat mung gue pejajaran. Ya kun mah pripun nikunku Gusti Ratu Subang Rancang jare wakar talak ku sampean kongkon balik ning kraton pejajaran harga talak liki yang kulane mbluk harga talane pengene mbluk kartalak pokoknya nyem ku kaya konon. Apunten paman Argatala, sampean boten usah repot-repot. Kula sibli papa ning kene bae karo bibi nyanyem. Ah, ya tapi kayane mung gue kula ora ikhlas ratu. Sekaligus yang panjenengan ki Gusti Ratu, keluargane Gusti Prabu Siliwangi. Ko hari jare kula sing aran manusia genae salah, ake salahe katimbang ning beneren. Mangga sampai wangsul kula pun siapakan tunggangannya kereta kencana ratu oleh punten pepati Argatala
Ari selesai lamun iya welas kelawan Gusti Ratu Subang Rancang kudune kulakine sing tekamene dudu sampean. Ari sampean mau wong sejen dulalen hati apa sampean sing ngajak-ngajak dudu suamine dudu rayate dudu kadange nyam. Sementara kin Gusti Prabu lagi orang nanan yang pejajaran isun dewek kaya wong kehilangan kejadian kin hari jari suma ayu kumpul maning bebarengan ning pejajaran aja sampe bendeng cewengan bala putra pejajaran boten paman Argadala apa sing wis diobrolaken ning bibi nyanyem kuku beli gelap ratu ya wis ora apa-apa ya kita maksa wong beli gelem kok emang senaka bener kan hari urusan rumah tangga iku mah urusane Gusti Prabu Siliwangi kalian Gusti Ratu Subang Ranjang okay. Namung kula suwun ratu panjenengan uning boten keberadaan anek Raden Walang Sungsang kok waduh ratu watir kebendu ning Gusti Prabu kulaki kalau lamun baru arep apa sampeane ya kon balik ning pejajaran nyanyem kon ku ngomong kaya konon ku pikiran sampean ku setulus ati setulus beli bagus ning pangucape baik oh sira maja sok udo nyanyem kingki printer raja nom Gusti Prabu gagak lumajang najana dulur sebagian kualon yang tak jawab ning bibi nyanyem ya ya pokat Gusti Ratu mau raki yang kandak harus sampean ku kelingan nalika semana jujur kin mah mulanya Gusti Ratu ki beliki yang mangan beliki yang adus hari turu ya jareng kidang penanjung iya jadi beli beruh nyam beli beruh bener mekoten Gusti Ratu estu paman Argadala aduh sampean ki bakal belim buka berarti masih naro dendam karo kula sampean ki lho dendam ya iya nyanyem hari semua tujuannya nih ngoleti Walang Sungsang Soten yang singaran gagak lumajang pemimpin hanya sementara tutu hak waris tunggal yang pejajaran sing pewaris mutra ya Raden Walang Sungsang bakat teh Gusti Ratu duwe dendam kelawan wong pejajaran beli mungkin kejadian ninggalakan kota pejajaran oh lah sekian bisa nutupi anane Raden Walang Sungsang apa boleh munggu Ratu Subang Rancang apunten paman Argadala dudu bae kula nutupi sejatine Sumbang Rancang durung weru ningen di anane keturunan kula wow tangi oh duwe. Kodingin Kang. Yang bocah blesek ke ya. Kok siap beli udan arep ngalungi ning nyanyem, aja tajem nyanyem marane aku. Ya ayo ya. Oh, sampeane tajem, kulane nyanyem ya sak kuakuan be. Ya wis kene dilaksanakaken ya. Jagate beli udan, oh terang padang. Kula gak wirid bae sing sore ku, aja udan. Ya ayo ya. Endi anu nek? Eh, ucaki. Habis, suun. Bukan tanah receh. Ya, ngetos nyanyem ya. Kang, bukan tak jawab di bukatan tiga Wakartala. Kang, baru apa-apa nyanyem. Jadi kini mah punten ya, Wakartala, wit-witnya godong-godongnya. Kulaki lagi beli yang terima tamu nih dinakin. Sukiki emben, sampean teka maning bokat Gusti Ratu Subang Rancang sadar kena omongannya sampean. Nyam, gumpuk. Hariana udan bocor nyam. Endah, bagian bocor ke enak. Kenang angin kabur rubut oli priben. Yang ngerti maning, gumpuk maning, gak terpirang-pirang. Apa kidang penanjung? Sampean dialusi di lemesi Gusti Ratu masih bersikukuh ya priwin becarane supaya terbuka kang ya ngomong asing bener aja bareng ngamut lembungan hari ngomong aja dokmol nyanyam wong lanang inang ya tadi ngomong orang jelak ya jere dek emang ngomong ke bisik-bisik ngargai iya ratu iya paman sepindah malih Bama nyuwun dumateng Ratu Subang Rancang
Sebab lamun walang sungsang ketemu, harapanane kula bener-bener membina manining pejajaran. Tapi lamun sampean kuku nutupi keberadaan Raden Walang Sungsang, pada karone sampean nentang aturan Raja Anem, Ratu. Sampean ucapannya memang jelas gamblang kayak kaca. Ucapannya sampean bisa tulus hati, Paman Argatala. Selalu sudon sampean kalian sumbang keranjang. Kula wis ngomong, kula beli uruh keberadaan putra Walang Sungsang, masih tetap sampean maksa. Secara akal beli manjini ngakal, menawa bubare Raden Walang Sungsang, lara santang, mungkin bebarengan karo wong tua wadone. Nah ngapa kudu beli weruh, Ratu? Sampeane maning maksa-maksa temen, mengko galamu nanu mana balike. Jadi nak ketukaran mani orang kudu. Ratu, duduk kula nguntap ning sampean. Secara aturan pejajaran, najana kula bawaan sampean, dinakin sampean kudu nurut ningenti anane Raden Walang Sungsang. Paksan sedina ping pitu, beli bakal ngomong karena kudu ngomong apa sumbang keranjang. Ratu sumbang keranjang, secara pribadi Agratala hormat kawan panjenengan, tapi secara aturan Raja Anom gagak lumajang aja nyalai isun prajurit. Apa maksudnya? Ricus. Ya Allah, astagfirullah. Baik orang kamu. Tolong. Astagfirullahaladzim. Pinyanya. La ilaha illallah. Cakap sengara priwen be. Tolong. Anak nyanyam. Sira sekedar kebal. Sira sekedar pembantu. Aja kosi sira kegawa-gawa tadi korban urusannya supang keranjang. Aja kumadiran sampean lagi dipercaya nih pemimpin anyar. Suatu saat pasti nasibnya sampean pada kalau nyanyam Argatala. Sombong sampean ku. Omongnya sirah kayak dewa nyanyam. Mangsa nempelah omongnya sirah cakam doyan batuk. Aja Gusti Ratu sing dipateni bagai nyanyam bayang wakili. Li perlu kalau wak sirah. Alhamdulillah. Bibi. Kacung jaka sengara bi. Ratu Subang Keranjang. Najana wadun ratu sira beli bakal ketipu kenam pikar isun Argatala. Lakukan Raja Pati Subang Keranjang. Ya Allah. Satu, dua, ya tiga puluh. Aduh. Astaga. Ya, wayang ketie mantur-manture ya aduh. Barang kita ku bakat wis ndeleng ketiku langsung lumpuh bae. Aja maning ketie yang batur ketie dewek gak lumpruk. Ambon-ambon emang kaya wong kenal gini. La ilaha illallah. Nyonyem, nyonyem. Nyanyem. Nyanyem ya. Ya. Ya dewa. Sampean ku anu ta ciput. Pejabat pejajaran sing pada mari. Isun adipati siput pengen. Ya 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 ya. Kiyen madiarani ki ciput. Aduh, blai wa ciput blai, blai untung bae. Untung bae. Ari kuwon blai nang apa sirane? Ya Allah, kula ku jare dewek mani buri tindake Gusti Ratu Subang Keranjang. Mau ku Gusti Ratu Subang Keranjang. Nalika diusir sing pejajaran ku bareng karo Ira ora kan. Iya. Kita mari menggawe. Iya. Sira metu sing keraton. Kula ku jare dewek manonggo niku buk tuampu ku buka sapakin ke. Tegelan temen sira ku nyanyem. Gusti Ratu Subang Keranjang menang ning gubuk, pantes gara ini rasa menang ning gubuk. Nyong arep tegawa ning gubuk kula, kula ku boro-boro duwe umah, kadang-kadang nguyu bae antun ning karange wong. Arikan sing ning pinggir kali si gubuke sapa? Karma kerobongan ngendok. Ha iku no. Terus primen-primen. Nah, barang anu kula ku ora disangka-sangka. Iya. Katakan prajurit sing pejajaran. Pasukane sapa kuno? Sing digawa ning Argatala.
Berarti bawahan-bawahannya gagak lumajang. Iya. Alias Raja Sumpel. Konon. Terus primen nyem. Bahasanya ku melah jesekin ku njelengakan Gusti Ratu Subang Ranjangku. Ngomong mengkonon. Uripe jeter katung-katung. Iya. Dadikin mayu jenyem sirana keding balik ning pejajaran. Diajak balik maning ning keraton. Kokon dodok sejajar kelawan pemimpin anyar. Gagak lumajang. Iya, para Gusti Ratune ku beli gelem. Nolak. Mong tamang kene bae. Milih dadi rakyat biasa. Warang sesuai nolak kaya kono langsung dijeragal. Sing bener ganyem. Artinya dijeragal gak beli harapan jika anak-anak kan arti pateni. Banyak wis keterlaluan. Iya. Untung isun separa kansaki beli. Beli kesuwen tekan ning gubuk enek. Artinya ngawas-ngawasi bae ku ning kula. Sing kaduan ya. Getak awas-awasi. Syukur ya. Padang umpet pasti kono nyem. Ngono. Ngerasa salah. Ya. Bagian pejabat gak ari ngerasa salah, lamun beli kabur ya ngumpet. Konon ya. Ya iya, coba diceluk nyem. Bu ajo kayak mak ini. Wis pada balik malam pejaratan. Ay pejaratan kan pejajaran. Balik mendi. Anu maksudnya ngarani pejajaran. Baka bong blesak ari bebacut lah kenak. Aduh, patus ngomongnya ganteng. Ajar kulitnya be berontok. Wah. Sira kuwi serupa kulitan nyem. Eh, pian sing darane wong lanang potongan galon. Galon ku apa kuno? Dideleng sing kaduane gagah di par. Giliran waya lunga. Kun marah dah kaya arep menang setruk kumanya. Iya kian. Oh. Pejabat nyemaja dece. Pejabat sing awake ringkes gigian. Wah, ringkes. Ya ringkes awake. Darane bagus. Ya beli nyem. Hai kuan, awake gering. Watu ke ngekes. Wah, besek pun makunu. Hari wong sengit mabdi kurang penganggit. Tunggak jati ning pesarean. Di karpan mendika. Awas, awas. Sandakan wir. Sandakan wir. Lah, bayi. Bayi. Bayi ya di brengkot. Sira siput dia. Berarti durung samar sampean Argatala. Prajurit Janalika sing dipecat. Ning Gusti Prabu Anom. Gagak lumajang masih pada urip ya. Astaga. Ya ya. Kongkon rasa kena. Enak lagi menggawe kerja ngabdi kelawan Gusti Prabu gagak lumajang karena selalu membangkang dipecat laksana anjing putung. Sing laka kanggone mulane uripe silat gayang-gayangan. Hana sing tukang luru kayu, hana sing tukang luru iwa, rasa kena wong blangsak enak meliput. Menurut Ki Argatala, isun kabe mantan prajurit pajajaran uripe blangsak. Iya, katone menurut sampean. Oh, ari asline isun kabeh mantan-mantan prajurit pajajaran nembe pisan ketemu seneng so gede-gedene seneng setelah mari ngabdi ning rajane sira gagak lumajang. Penyesalan sira pasti ana. Lamun iya sira aku seneng nang apa pakane cumpang camping. Iri patokane karo Argatala sira ya. Berarti sering terkecoh sampean karo jabaning menusa. Apa kono? Aja dianggap wong sing pakeane compang camping iku beli mampu. Mungkin sampean sing pakeane gagah, keren, rapi, lebih miskin karo isun sing dianggap miskin ning sira Argatala. Bande Argatala miskine. Buktine? Sing arane wong melarat iku selalu dihinggapi rasa wedi. Contohe saking sira wedi dadi rakyat, saking sira wedi melarat, akhirnya menghalalkan cara supaya bisa angger tetep dadi pejabat. Iya apa beli siraku? Ya iku kan hakai si wong dadi pegawai sebut bongkane wong dadi rakyat wong goblok. Coba pakori pepen kaya isun kudu pinter, kudu taat karo aturan pemimpin. Isun kudu taat karo aturan pemimpin. Iya. Pemimpin sing macem apa sing kudu ditaati? Ari pemimpin maceme gagak lumajang. Oh. Kiyen wong sing bligelendijak maju. Siput? Iya, isut.
Hari menawa isun sinagus dibadok satu analas. Nyatane masih pada waras kumpulan sirang anak-anak komplotan ya. Berarti jelas suatu saat sirap berontak karo pejajaran. Hah, aja mimpi, put, siput. Tegatala, dipikir-pikir siraku beli pantes dari pejabat. Beli pantes elepan dia, Gratala. Tindakane pejabat pengen mateni uang. Lebih tepat sampean diarani penjahat tuduh pejabat. Terserah. Arep penjahat, arep ke barat, arep ke timur. Pati siput laksana macan-macan ompong. Wis lakataringe beli berguna ning pemerintah pejajaran siraput. Alon dingin isun perlu takon karo sampean Argatala. Takon apa? Duwe permasalahan apa? Kaya dene Gusti Ratu Subang Kerancang arep dipateni ning sampean. Iya, karena merupakan si Subang Mungguwe Raja Anom Gagak Lumajang. Dianggap Gusti Ratu Subang Kerancang sesuban. Iya. Lepapa sub-subani? Mangsa nana ketenanga. Sebab singaran Gagak Lumajang dudu hak tunggal waris ning pejajaran. Sekaligus rumpun-rumpun Subang Kerancang kudu disingkirkan bila perlu dipateni sing bumi pejajaran. Dipikir-pikir sampean ki otake otak kebo. Apa kon otak kebo put? Argatala, wong urip iku kudu kenal rasa syukur supaya aja suker pikirane. Ingat, sesuai amanat Gusti Prabu Jaya Dewata alias Gusti Prabu Siliwangi, ya ponakan ngira sing diarani Gagak Lumajang los dadi raja. Tapi sementara beli mutlak selama sendodok singgah sana pajajaran. Karena sing beli bener walang sungsang. Dianggap beli bener. Anak durhaka walang sungsang. Lebab. Anak sing beli nurut ning aturan wong tua walang sungsang. Sampean menuntut anak kaya dene Raden walang sungsang kokon nurut karo wong tua. Iya. Isun gak bisa nuntut sampean. Lebandi sok nuntut apa karo isun? Sampean apane Prabu Siliwangi bawahane nang apa sampean orang nurut ning amanate Prabu Siliwangi. Argatala, perlu isun takon maning karo sampean. Ari menurut sampean Subang Kerancang apane Gusti Prabu? Keluarga layak arep dipateni garwane Gusti Prabu. Pejabat macam apa sampean? Tingeling ampun belum diweni sebut sampean. Sebut? Ya. Aja kanggo kadiran wong dhewe sebut tergantung niat sebut. Sebenere sing gawe geger, gawe gumerang ning pejajaran walang sungsang anak Subang Kerancang tutu anak walang sejene. Lantaran apa dianggap walang sungsang durhaka menurut sampean? Mulia arepanane Gusti Prabu Siliwangi. Iya, keprimen. Benjang keluarga Subang Kerancang yang dari keluarga Padmi dua keturunan bakal didadak na pemimpin tunggal ning pejajaran sekaligus pewaris nang apa kemuliaan wong tua sehingga orang diterima kalau sing dadi anak. Orang terima sampeane? Iya. Atas dasar penolakannya Raden Walang Sungsang. Oh iya. Beli gelem dari pemimpin ning pejajaran. Iya. Sekudua sampean wong tua ndeleng sikape wong enom nolak sing berbau kepangkatan keduniaan terharu kaya dene isun ngenes nangis rembisakan banyu mata. Sanalika Walang Sungsang beli gelem diangkat dari pemimpin, beli gelem menduduki tahta. Apa sebabnya? Sebabnya apa? Iya. Isun karo sira wis tua. Kapan waktune bakal sirna? Nang apa kalah pemikirane karo Walang Sungsang bocah wingi sore sing mikirakan persiapan urip ning alam akhir. Urip alam akhir? Iya. Apa kono alam akhir? Agama. Agama? Iya. Agama apa? Agamane Islam. Agamane Subang Kerancang. Agamane Subang Kerancang. Agamane ibune. Sira Gusti pengaruhi dengan agamane Subang Kerancang. Alon dingin. Sampean wong kesangyangan isun pada karo sampean keyakinane kesangyangan. Nah ngapa isun membela Walang Sungsang padahal agamane Walang Sungsang adalah agama Islam. Agamane sira, agamane kita. Sisi ajaran agama ngajarakan kebagusan, ngajarakan penghormatan.
leban di kebagusane sampean arep mateni manusa sejen. Si pucake nggak pinter ngomong, barang dipecat menggawe ning pajajaran kok. Dudu lantaran sakit hati. Tapi bentuk penghormatane isun karo Raden Walang Sungsang, bentuk penghormatane isun uga penghargane isun marang Gusti Prabu Siliwangi. Ya, Sipot. Ya. Bakas Sirakuti Weru Agreta lebih cocok. Wiwit awal Gusti Prabu demen karo Subang Kranjang. Beli cocok lantaran apa? Mulane Subang Kranjang akeh jalukan. Wis akeh conto nyinom nakal karo nyi tua. Pengene nguasai ya Subang Kranjang wonge. Sing ngawin Subang Kranjang Prabu Siliwangi apa sampean? Ya Gusti Prabu. Sing nyumponi penjalukane Subang Kranjang Prabu Siliwangi apa sampean? Ya Gusti Prabu. Nah, apa sampean sing keberatan? Siraki. Pinter ngomong sekene put. Nek modha dirayat. Oh. Lagi dia di pejabat malah beli bebas ngomong. Hari tujuh isun aja sampai ajaranane Subang Kranjang sekulo menggelar ning bumi pejajaran karena paling jijik karo ajaran Subang Kranjang. Jijik? Iya. Lebaba ajaranane Subang Kranjang menjijikan menurut sampean? Hari agamanya Islam, agamanya wong endi? Agamanya wong Arab. Agamanya siapa? Agamanya ya bangsa. Siapa mbok bapaknya agama Islam? Nah ngapa lancang digawe ning bumi pesundan? Hah? Apa beli kewalat mungguh yang Dewa Tagung? Jadi lantaran sampean beda agama karo wong Islam, benci karo wong Islam? Iya. Tapi isun pada agama karo sampean, pada agama kesayangan, beli sok naro benci karo agama Islam. Siput mulai ngelawan, put. Non. Sirawis jadi gembel, put. Hajang lawan karo isun-isun pejabat gede, put. Nah, cubuk sirah. Perlu hitung-hitungan. Menurut sampean sing otake waras, secara logika ake rakyat apa ake pejabat? Ya ake rakyat. Lamun dikeroyok ning rakyat, modar sampean. Siapa rakyate sing royok pejabat? Ih. Hah? Pengen. Ayo, sama. Nah, ayo. Berarti rakyat belum bener royok pegawai. Rakyat kene iki beli setuju karo pimpinane sampean sing didukung ning sampean sing aran Gagak Lumajang. Ya rakyat sing setuju berarti rakyat merarat. Ngarep-ngarepe raskin pe bantuan. Mulane pikir usaha kita mah sengit ning rakyat merarat kok. Sengit karo rakyat sing melarat. Iya. Nah, perlu takon maning karo sampean ya. Sampean digaji ning siapa? Ya sing rakyat. Sampean nyandang semene baguse, bayarannya sing siapa? Ya sing rakyat. Nang apa benci karo rakyat dewek sampean? Wis ayo gagian balik PM perapatan Saradan. Ya urusane kalah bae. Eh siput mampengane pendidikane gede. Hari kita mesti kepri tutup. Mulane ngomongnya ya kalah bae. Aduh sampe ngajas. Siraku ngajak gede-gedean. Pendidikan mah dhuwur duduk gede-gedean. Oh dengin siapa mateni kita kana? Ayo wani mamungka. Rombongane daweng. Pengen lagi nome demen kita antunatus. Beli kelakon mulanya sewot pening kita ku daweng sewot ison mene primen baka sirap binur keraturan Agratala sirap tak cap sebagai pemberontak pejajaran. Lebih pecik isun dari pemberontak nganggum beresi hukum beresi tatanan negara kang ada di pejajaran. Lamun bisa sirap lebakun put saking sirap harus beli kanggo ning pejajaran. Prajurit Agratala rapatkan barisan. Pasang gelar sumpit turang di serampang pasukan sebut. Menggodong TKD sampean. Iya. Walebe. Manggal. Siap-siap ditelkin. Gusti Ratu, ayo pada kita ngindar sing peperangan ayo. Ayo Bi. Mumpung prajurit pejajarane. Lengar. Ayo Bi. Hati-hati. Masya Allah. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Tidak yang teranggur. Ada raja rimba, Bi. Ada macan. Prajurit. Ayo hati maju hati, terus. Siput tangkap siput. Ayo maju prajurit. Allah. Astanaga. Awas hati-hati Gusti Ratu. Ampura Gusti Prabu Siliwangi. Argatala ampura Prabu. Prajurit. Awas prajurit. Awas. Hei.
prajurit, ayo tinggalkan aja peperangan, ayo lurus selamat. Alhamdulillah. Anggur-anggurane prajurit pejajaran bubar ketawuran kenang judak-judak macan mau. Ya Allah. Iya, ya kakaknya mau kepegelan buah apa nih kunku Gusti Ratu ninggalan. Kau beli mangsa saya pi. Tapi kayaknya marwah galak karo kula makunku. Ompong tah. Beli ninggalan. Beli. Najana macan gak kunku yang ngetane mungkin kayak kula manusia kunku. Iya. Wah, geram kunu. Undang kula tah lagi dugal baik ini nyem ya kuna kawitane nang apa sampeane wis bliki yang menening pejajaran aku nyem loh dudu kaya konon hari sampean muni gawa-gawa pejajaran ku sinten ya nyem apa bli ketenger ning suarane aku siranyem Kanda Prabu Siliwangi iya iya mas Kanda Prabu Siliwangi. Abang Mas Prabu Yayi. Memang sing salah dudu saliramu, Rayi. Sing salah si Kakang, Yayi. Bok beli semono bala putra-putraku. Ingat, si Kakang ur lagi cemburu lan ur lagi iri tentang keyakinanmu, Yayi. Cuman keblat manusia hanya prinsip kelawan perilaku ne dewek-dewek. Namun hal iki tetap senajana Kang Mas Prabu iki wis miksua tetap memanukilan ngawasi keberadaan salira bulan bala putra-putraku. Matur kesuwun Kanda Prabu. Ingat Yayi, memang senajana saiki aku pisah kelawan saliramu mengkuli tunggu ning alam nirwana mbok menawi yang permesti ngampura segala kesalahan Kang Mas Prabu nyem kula Gusti titip Prabu titip garwa kulan titip bala putra putraku nyem Kanda Prabu Siliwangi astagfirullahaladzim bon Gusti Ratu jareng basane tangisana sedina ping pitu nyong buktine kasampeanku sepisah kelawan sing dadi guru lakti sampai kapan subang keranjang pikiran kayang kenen bibi wis wis ninggang tekan yang masa bongkane gawe lantaran singaran perjalanan kita wong urip jareka ader alaili lebak paran yang banyu wong bener pasti ketenger yen wong salah koga Gusti Ratu ketemu kelawan selek pasrah mawon segalane kelawan sing kuasa mengkonon ya bi nah yen tinggal pikirakan keturunan sampean Jaka Sengara sing masih bayi yen wis nyawang raut wajahe semedot rasane ngati Gusti Ratu bokat kacung Jaka Sengara garap diadu siadu sana bi. Lah enaknya iya diadu si mumpung banyu lautnya ku parek iya
kok kulane arep ngadu si Kacung Jaka Sengara ya. Hati-hati ya, Pi. Sampeane meneng ning kene sepinggir yang laut aja doh. Tinggal kari Gusti Ratu. Awas pokat kecetit, Pi. Sampun mali sarang adali sekedik. Dek inai kedik no kepine kang hedik sinyerengaken ora bakal lali masalah wastu. Gusti Ratu, apa? Gawe kaget ning nyanyem. Mendi kacunge. Sawise Kacung Jaka Sengara dicemplungaken ning banyu laut mau, dadak-dadak awake Kacung Jaka Sengara gede. Sing bener. Yakin kula boten bohong, Gusti Ratu. Wow. Kunci bocah siapa? Ya kuan, jabang bayi sampean nih kunku Gusti Ratu. Kacung Jaka Sengara. Jaka Sengara. Masya Allah, cuk. Anggir singore kena dipung. Kadang emang kang ora kene dipu nenen apa cek nenen nenen pengen nyonyo ning anak nenen ora metu banyune bibi mah bareka cilikku gak anu bae gawe tetubruk kabi. Gampang kok bakate mendaki desa. Cung. Lung. Nun. Bocah kilate cendek. Enun. Nung. Nung. Ajate wong masih bocah maningan. Dilali-lali kanang kerkelingan. Dilali porkulane. Angker bang. Ora kelipu. Coba sawangan pinganyem. Pripun? Raut wajahe sampe ganteng pisan ya, Pi. Nyong keturunan Gusti Prabu Siliwangi ya pasti gagah. Iya. Kacung Jaka Sengara. Duh. Aja-aja pelo anak kita, Pi. Tapi beli nih kan adate nembe bisa ngomong. Adate ya. Tangis sayang. Coba sawangan. Esok nakir, sore nakir, sing ditakir. Sing ditakir godong pelasa. Esok mikir, sore mikir. Sing dipikir, ora rumasa. Lokatan pengen weruh. Kacung arane Jaka Sengara. Aka ala Jaka Sengara. Nah, bakatane ngadepane Kacung. Kin-kin mbok mbane bibine anyem. Anyem. Ya, anyem. Nah, bakate kian ibune Kacung. Yei. Ya. Ibu sumbang keranjang deh. Ya, pinter. Gimana, mana wong anak-anak tekani warase banget orang. Kacung aja nakal. Kacung kudu nurut karo ibu, karo bibi nyanyem ya, Pi. Iya. Bi, nanange dulung sunat, Bi. Oh, senange pengen sunat. Pengen sunat. Kok ketiga maning tak sunati ning bibi? Engko ne izin, Bi. Cekie ae, Bi. Wis gampang. Mene bak Kacung sunat anggapaken berok paya. Biar ngomong. Dilalike di kula mesi angger bae mayat kelingan.
ngomong apa Unum? Ya Mbu, kok Bibi Nyanyem garap ngomong karo Kacung Jaka Sengara? Ajak kelangan Kanjeng Rama. Kanjeng Ramane Kacung wis wapa. Ati? Ya mati, ya ya. Oh. Ngerti ya Bi? Iya dengan. Jadi kauripane Kacung Jaka Sengara cukup kelawan Ibu Subang Keranjang, kelawan Bibi Nyanyem. Oh. Sekerutir gambar waktu wilan pisan kaya kaca senajana senajan mang lahir cakap mutiri. Tapi senajana wis ketinggal ning wong tua lanang, tapi kacungki duwe sedulur tua loro. Duwe ulung. Ya. Siji arane sing pertama Den Walang Sungsang. Ucang. Ya, Ucang. Nomor loro kakange Kacung Nok Ayu Larasantang. Apa? Ya. Aduh melu kangelan Basir sing ngomong ketale gulune melu lara. Tapi sekian dulure Kacung ki loro-loro ane ki pisah karo Kanjeng Ibuku. Ya empu, lamun urip ya ning endi genahe, lamun mati ya ning endi pejaratanane. Pengen elu. Hah? Pengen elu. Oh, pengen weru. Wis ora usah pengen weru. Karo ibu bae, Cuk. Iya. Kok suatu saat bakate masih urip kok gak ditodokaken lamun ketemu kelawan Kacung Jaka Sengara. Angen. Kangen. Oh, kangen. Ya tole lamun kangen priwe nyong kadaane laka Kucung. Iya, Cung, wis aja akeh lewane asing nurut karo ibu. Ben emmu anak. Ya wis lah digalati. Arim badak mau ucaku. Eh sampean mau umbang ije. Yang itu akan juara laka-lakanya pengen emu. Wis Kacung, sing nurut ning Bibi Nyanyem, sing nurut karo ibu. Karo ibu bae ning kene. Oh, apan-apan enek aning. Oh, belum ngerti. Mengko kapan-kapan mene maning jebi kuku. Ya kita gak laka, harus balik simpen aku. Arpati siapa? Iya, wis Kacung ah. Aliga en ati uno. Pandaki ati etak. Wong ora kono. Riwen jeng. Nglamune pengen laki. Ae buat kita mah buat pengen laki. Pengen mati ngletak te. Aja ah. Masih pengen urip. Boten kenging ah. Wis meneng bae ning kene karo ibu. Ai ndodok. Iya. Oh, kepegelen gini. Wah, wow, pengen didongeng gini. Duh, ah. Bocah ki supanana rong laras, Bi. Ya wis. Asal Kacung sing nurut karo ibu karo Bibi Nyanyem ya, Cung ya. Heeh. Kanggo ngormati Bapak Guru Udi ya. Karo Mamane Riko. Aduh, enggak ah. Nyanyem make temen jalukane si Nyem. Oh iya aduh oma prawa aja ayo duduk hidup rasane ngati nisun pikir Sunda dineng lamun yen di eling eling rasa getong Kang Guru Udi pikir Sunda dineng lamong karep jaluk tulung-tulung sapa Guru Udi garap sambat sapa
garap ngomong waleh karo momone riko watire ora diterima. Opa Uruwa garap tak pikir anggo Kang Karni ingin Kang Karni Kang Guru Udi yen bakale niksa batin ayo yen rama orang ngupahi izin Kang Guru Udi kula emong gadian kawin kanggo Kang Ujang kedungu rasane ngati Nanang Agus Salim nisun Nanang Agus Salim pikir Sunda di neng lamun aduh yen di eli ngerasa jadi nenah di suara pun kedut menakang guru dibaikin ibu urip jadi neng lamun sabar ya cuy jangan nangis kacungnya karep jaluk tulung-tulung sapa Kang Guru Udi anak bayi ini mimi tuan rumah jaluk karep kurungnya. sambat garep ngomong waleh karo bapane Riko karo bapane Pundi watire ora diterima weruwa garap tak pikir dingin bapane Eko yen bakale niksa batin yen rama garap mupahi izin Kang Guru Udi kula pengen kagian kabeh sedurunge wong tua ngoperestu aja sekali-kali membantah ning pangandika wong tua yang ger ana paribasane sepelik keni mantak panasi setetes banyu mantak ngademi sekecap pangandikane wong tua yen ora diturut niscaya bokatan cilaka jo sumpinga kening kuping anjinga kening ati sanubari nasihat luwi bagus nasehat laksana mutiara kang perlu kita puja wong tua lanang kelawar wadonya kan weruwa garap tak pikir dingin yen bakale niksa batin yen rama orang ngupahi izin pula emong bagian kemoyu seneng ning batin pe
Loh, barang tas ditembang, ngomong aja. Aku no. Senang? Iya, Be. Syukur hari senang kacungnya, bibinya pada bahas senang. Iya, ya, Be. Kesenangan kula durung sempurna, Be. Maksudnya? Yen durung ketemu kelawan sedulur Kang Loro. Tujuan... Akang walang sungsang. Tujuannya kacung arepan priwen. Apain gulati, Be? Oh, iya. Minggun takran tahun yen durung ketemu ora bakal mulih, Be. Dadi wis nekat konon. Jaluk izin, Be. Jaluk izin karo wong tua, ya mono sungkep. Bo. Kacunge tetep maksa. Yen durung ketemu, Bo. Kula ora bakal mulih ning adepan sampean, Bo. Ya wis, Cung, lamun temen tinemenan tek jurung karo doa restu Kang Mustajabah ya, Ngger. Pamit kondur, Bo. Iya, hati-hati, Cung. Permisi, Andong Basuki. Andong Kamulia. Be. Ya. Jagan ibu, Be. Ya, kotak jaga tak mong-mong ning bibi. La ilaha illallah. Gusti Ratu, kudu percaya lawan keturunane Gusti Prabu Siliwangi najan cilik gak kanta wijile wong atapa. Sekian mangkat bebarengan, hayu tekaning Pulau Batak ngadep lawan Rama Guru Syekh Uruk. Ayo bibinya nyem, ayo. Diaturan, no.